Shalom Bapak Ibu kangunganipun Gusti. Wilujeng pepanggihan wonten ing renungan pandintenan enjing menika. Sesarengan kita badhe miyarsaken lan ngaraos-raosaken pangandikanipun Gusti. Sumangga. Para kadang kang kinasih, sugeng pinanggih meneh. Nyun pangapunten menawa rong minggu aku rasowan amarga awakku mriyang. Puji Gusti, dine dina iki kita bisa pepanggian meneh ana ing renungan padinan. Dina iki Rebo 26 April 2023. Kanthi jejer pitutur lan pamerdi. Iku kadhasarake saka kitab Ulang Bebasan bab 19 ayat 20 kang mengkene pangandikane. Nilingno pitutur lan nampanono pamerdi supaya kuwe ing tembe bisa dadi wicaksana. Prasedulur, wong enom lumrahe bosen menawa krungu pituture wong tuwa. Malah kalau mong sing sakjroning atine ngedumel jelei nalikane wong tuwa paring pitutur ing sakjroning pasrawungan sesambungan lumantar wicara iku kudu ana luweh-luweh ing antarane anak karo wong tuwa. Pitutur iku pancen kudu ana senadyan mungguing anak iku mau ora cocok. Kang perlu kita bundeli yaiku minangka wakiling Allah. Wong tuwa kang wajib paring pitutur lan piwulang marang para muda. Prasedulur, menawa kita nglirwakake saking pitutur lan piwulange wong tuwa iku ateges ora milaur marang dawuh pangandikane Gusti Allah ing sauruting urip kita. Kaya dene bayi kudu krungu suarane menungso, suarane ibune, bapake supaya tetep urip. Mengkono uga kita perlu ngrungokake pitutur piwulang supaya urip kita tetep ana ing dalan kang bener yaiku ana ing margining Allah. Mula aja nganti kita lali tansah mirengake maca pangandikane Gusti ana ing kitab suci. Iku dadi kebutuhan dudu kewajiban. Kita butuh tansah mirengake dawuh pangandikane Gusti kanggo urip kita tansah lumampah ana ing dalan kang bener. Wilujeng enjing lan lumebet ing dina kang anyar peparingi Gusti Allah. Padha mirengno pitutur lan piwulang kang tumuju ing margi ambah-ambaning Yehuwa. Gusti ngrekso lan ngrumati kita. Amin. Monggo kita dedonga. Matur nuwun Rama. Sainaoso pangandika menika prasaja nanging kawula estu kedah tansah mirengaken, nggatosaken, midanget lan nindakaken menapa ingkang dados dawuh paduka. Ugi panuntuning para sesepuh tiyang sepuh. Tansah sregep maos sabda pangandika paduka wonten ing kitab suci. Matur nuwun Gusti wonten ing Sang Kristus kawula sesarengan tetunggal. Amin.